Bengi pengen ngonten bola, tapi yo orang pengen temen iki. Loh, ibu mah kayak nang kene ta, Nak? Nang ndi kowe? Heh? Oh, malah. Tak jak ngonten. Sarah tunggunan dulu teh. Nyapa? Ibu tak jak ngonten. Ben oleh duit kok Amerika kon awake dhewe, ho to. Alismu entek, Nak. Enak. Heh? Enak. Yo ora, alismu wipis ngelemir. Apik kok. Wong bodo omong alis mbak Elsa nanti Mas. Alis mbak Elsa nanti Mas. Apik kok iki. Heh? Kenapa lihat Tiarisi? Yo ora. Aku APPK ya nan karo wong wedok apa ya? Wah ngono. Aduh. Heh? Kok ngono ae. Wong ada PK aku dhewe ya ora kenal, aku ya ora ndek nomere to. Ya ora ngono. Lah piye? Muni ayu ora bojone dhewe ra gelem muni ayu. Lah aku pemune ayu to. Iya teh. Ya sayu menok ngono berarti aku. Wis tukur dulu to ya, Mas Saro. Tinggal ngonten karo Ninek. Wis turu purung ya. Mang kok kene to sik tas ngono, Mang. Masuk ya ini wis turu Ninek wong. Kudune urung kudune. Ya. Bah. Kamar pateng dedet. Jene ngerong apa topo apa. Anu semedi golek nomor wong. Turu manan. Nyapa lho, Dik? Awak iki sesuk ki repot akeh wong. Sesuk ki awake dhewe ki repot akeh wong ndak iso ngonten. Mumpung saiki iso ngonten, ayo awake dhewe ngonten ngono lho, Bro. Rasudi awakku kaya remuk ndi. Wong ngonten ae to. Ibu ki awake kaya remuk ki lho. Remuknya apa lho jane? Piye? Remuknya apa? Remuk matamu. Wong iki mau lho ket awan teko yae. Tak jejeli cangkemmu lho iku, ngomong yo. Lah piye? Lah ket awan teko yae opo gak turu. Bah, Lek turu ki ibu kesel. awake dhewe bentang oleh dhuwit. Lah duit matamu ket mbiyen bangga arep oleh duit kok kalau ya ini ya ono bono serepes ora oleh apa-apa. Iki wis meh disetujoni karo Alah penduran. tai. Karo penduran wis meh Oke, wis meh di ACC. Alah cangkem lonte ngono ki lunyu. Engko kena sing tuku popok karo susune Mas Saro. Ki terus bagi aku ndi? Yo sik, engko kowe pira, engko Mas Saro pira, menok pira ngono to. Ah mek ngono janji tok. Yo ora. Atau urung di ACC. Iki sing Ket kala kendu yahono yahene kok pangarung di ACC ki jane sapa lho penduran iki sapa? Sapa tak paranane aku kok jenemeng. Ket kala yahene yahono kok panggah sik meneh. Aku kadang syuting bentino lek awakku remuk. Aku ki remuk ora golek sandang pangan no. Remuk ngladeni kowe kok syuting. yo ora, engko oleh bayaran dolan kok akeh kena iki nempur. Alah. Gombalmu ki yo bayaran opo? Engko iso diundang nang TV bareng yo nan. Cetok sapa Irfan Gunawan. Iku Ayu nyapa? Ting Ting, yo syuting yo nang kono. Janjimu lek mumuni ngono wis 3 tahun le. Cangkemmu lek mumuni ngono wis 3 tahun kepungkur. Bu, kowe engko lek kondang, engko rica-ricamu kondang, bakul bebekmu ungkep kondang, kowe engko karyawanmu akeh. Dadi kowe dadi bos. Halah, dadi kere iki. Yo aja to. Sapa? Lah 3 tahun lho ndilekmu nyemayani wis Andi. Jireke aku arep disoting ning Jakarta. Tapi apa ya sir dolan ning Jakarta? Kok mek ubrus tok. Kowe iki komplotan combre pasar wage kono lho. Kowe tak warne komplotan combre pasar wage kono lho. Ya ora. Dijak konten kok malah bengok-bengok karo Mas aku. Atu yo waleh ndi aku ngrungokne cangkemmu ki. Mek manis tok ning ngarep. Ora nek buktine blas bono. Panggah sik to Bu ngenteni duit nyeblok kon dhuwur. To Bu ngenteni duit nyeblok kon dhuwur. Ya sesuk mak ceblok gruduk ngono nek prosesi suwi. Waleh cangkemmu aku wis waleh. Ora usah munirno-reno cangkemmu.
Lek niat syuting ngono ae ora usah janji-janji tai asu. Dadi ora dibayar ora apa-apa. Ya lek aku gelem, lek aku ora gelem ya ora sudi, aku kesel ngene iki remo syuting dhewe. Syuting dhewe omong-omong dhewe. Kowe iki mek raimu ora tau kok ketokne panggah aku sing kok ketok. Ngomong aku. Lah terus siapa lek raiku? Lah lek Raimu dhewe lho ketokno. Jajal, aja panggah aku sing kok syuting iki. Raimu ki njajal genti syutingen dhewe. Omong-omong dhewe. Lah lek wis terkenal, ora yo marem malan. Kancane akeh, dulure akeh. Ora butuhku duit. Ora butuh, kanca ora butuh, dulur ora butuhku duit. Lampumu mlerek-mlerek iki nyapa to, Nek? Kok dadak kondang. Kondang lek ora gablek duit ya padha kaya kere. Kondang tok. Ngene aku wis kondang matamu. Angger wong nyeluki aku ngisin-ngisini. Wong tuwek kok pacaki. Ning ndi kowe diceluki wong? Ning Rancen, ning Kamulan. Kabeh nyeluki mok nak makni. Ya tapi kan sesuk sumbut oleh dhuwit konduran kuwi. Eleh. Dinteni 3 tahun urung nyeblok apa ning kono manak dhuwit ki ngono. Ya engko kan nglumpuk dadi sekali metu makbrul ngono. Lamis wis anu bahasamu anyar neh makbrul. Yo kok penak men brul. Ayo ngonten Maisaro wonge turu nek sing nunggu lho. Dan nanti menok. Ya menok nang kono tapi wonge kesel mangaman wis nunggu iki genti sipku. Ya kowe kuwi to kok tunggu kok isa aku kok gugah. Lah iya ayo ngonten dhisik aku nyempat-nyempat ngonten. Ora sudi, ora kere, kesel aku kesel remuk awakku remuk. Ngontan dituruti kok iki kok arep ngejak gendeng kabeh to. Dituruti kok ngejak gendeng kabeh. Wong sak omahe aku kok giring ning wong edan kabeh. Aja ngonten karo bapakmu kono. Aja pangah aku sing kok lebone ora gelem dijak ngonten ora iso omong. Aku sing kok lebone loro pan. Ya kan sing pinter ngonten wonte ngono ya kan kaya combre. Kowe ngomong buka-buka kono sing bapakmu kono sing kok pules sih bapakmu kono. Raimu wanimu meneng mburi tok. Hus. Oh, gelaku. Siapa? Jana. Nyapa iso wong sak jero omah dicak gendeng. Jeneng aku. Sesuk oleh dhuwit jajal. Tai. Wis waleh aku. Jajal awake. Ngrungokne ngene kupingku wis muruh. Muruh iki muruh. Krungu swara sesuk oleh dhuwit Bu iki sik digarap diproses alah jane sing tukang proses ki nang ndi wong menungsane iki kala ya tak kirane ya tak kirane kok karuan anu bantuan zaman corona kae ben sasi genah raketang 600.000 ben sasi cair aku wis 3 tahun to kok cak syuting iki mek syuting sik Bu sabar Bu sing telaten Bu. Yo piye? Sabar ket kalau yahono yahene kok ora enek wise. Sing tak omongi ya iki tak genahne kowe tak genahne kupingmu rungokno. Kowe tak genahne. Aku ki raiku kok disembret to ning pandian. Lah iki ngisi-ngisini besanku barang. Kowe kuwi ra duwe isin. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa matamu. Wis to isin ra apa-apa dielek-elek wong ra apa-apa penting sesuk oleh dhuwit. Eleh waleh. Lek nyekel dhuwit tenan aku ra apa-apa. Nyatane ket kalau yahono yahene bono ra oleh dhuwit. Masa keke kaya tak kei to, Nek? Piye? Keke kaya tak kei. Piro lelekmu ngethuki? Piro lelekmu ngethuki duit aku piro? Keke dikei wong ae 200 piro kae. Endi? Kapan? Lek nyatu kowe ngethuki duit 200.000 karo aku tak balekne 1 juta. Aduh aja to, Nek. Iki sik diproses kependuran. Soale ngene lho, Nek. Pendurane tak ogrok-ogrok. Tak ogrok-ogrok lek panggah ora cair tenan. Tak ogrok-ogrok. Ya aja nyuting-nyuting to tangan tak nyuting. Aku wis ra telaten digarap apa ket kala yahono ki sing digarap ki apa kok ora sampe nyeblok ki lho. Garap apa? Aku jeneng. Soale iki sing apa jenenge? Sing garapi uduk wong Indonesia iki. Iki sing garapi wong Amerika kono. Dadi ya wis ngene iki, prosese ya suwi ngene iki. Berarti kowe iki sing boloson, kowe iki sing pekok. Lah ya wong awake dhewe iki basane basa ngene kok lebokne ning basa Amerika ki kono apa ngerti awake dhewe omong ngene. Ya ngerti kok. Pokoke lek kowe sing ndelok akeh, sing follow akeh, engko mesti cair ndangan duit. Alah tai. Cair karuan aku moro ning BRI nggawa sertifikat genah cair we. Tenan.
Aku karan nggawa sertifikat, nggawa BPKB wis genah cair. Genah cair. Genah. Cangkemmu cangkem lonte apa enggak mek ngono bentino lek. Jane iki bangsa apa to? Bangsa apa? Aku kok syuting ngene iki bangsa apa? Ya aku tak lebokne apa ngono YouTube apa TikTok ngono kan kok malah. Terus paedahe apa? Asile piye? Itu engko lek cair tak bagi. Alah walah, aku pilih tenan lek mumuni cair ya, aku wis nggawa sertifikat ning Mandiri wis cair, iki wis arep cair neh lho. Karuan wis genah kuwi. 3 tahun soalnya. Genah 3 tahun wis genah. 100 juta 3 tahun wis genah. Ya tapi kan kowe nyaur, lek kan kowe ndak nyaur. Ora nyaru ora enek apa-apa ki bendino kelangan tenaga. Nyoteng kowe sak jam dhewe kok bolan baleni. Wektu kuwi entek ning kowe kok. Atau iki angel. Kan aku nyambet gawe utang BRI nyambet gawe hasil tak nggih nyaur genah. Lah wong andak ngonten 10 menit. 10 menit matamu kuwi 10 menit wong nyampe sak jam barang nek mu toto. Atau ya kowe dijak briefing di briefing mangel lho. Lho iki mesti kuarepmu dhewe dadi wong. Duh sing ono karepmu dhewe ae ora sak karepe ibu. Di briefing sing manut. Kok koyo gawe ora lho. Apa neh? Kok koyo gawe aku ki mek maca apa? Briefing. Skripsi. Kok gawe aku ki yo trimo koyo ngono. Rematamu kae orderan mlebu rong sempat tak balesi koyo ngono. Kelendran ra karo-karan gara-gara kok jak syuting. Syuting ora oleh duit. Karuan dodol rica-rica sak porsi bathi 5.000 genah. Guwak 10 genah 50.000 genah. Pikir aku yo ora mbrancuh utekku iki poloku yo ora moncrot. Lek kowe wis moncrot ning polo bayaran ora. Ya sabar iki sik. Alah waleh sabar entek. Ngene awake dhewe. Iki ditelateni selama. Alah ra sudi waleh. Waleh aku wis cangkemmu kono ning pasar wage kono. Cobre kono. Cobre piye to aku? Wong anake diwadane cobre. Persis kok. Kowe nek pengen roh cobre ya mlayu ning pasar wage kono. Jajal iki sik awake dhewe bertahan. Sak wulan ning suwi-suwene 3 wulan jajal. Tai. Omonganmu kan biyen wis ngono kuwi. Wis ngali akape turu, ora nuruti cangkemmu. Ya syuting kok. Awake sik syuting sediru ta lho. Engko gendang tak nunggu mae saroh ngono lho maksudku. Iki jam piro? Jam 09.00 sian. Wis kono ki digajuli bojone. Kowe panggah ngono Kowe nyapa wae ngusir-ngusir aku. Kembut-kembut wae. Kembut matamu raimu. Kembut-kembut cangkemmu tak tuwa kok. Gantal cangkemmu. Krungu bapakmu diseneni muni kembut-kembut ngono iki. Ki terus. Tak awani bapakmu kowe ben bal-balan. Ya aja ta. Tukang muni kembut-kembut. Ora sik iki mang tak genane sing syuting-syuting kene. Alah wis ora gena-genan ora butuh gena-genan ra syuting-syutingan tayasu. Kesel ho lempoh ho remuk iya. Bayaran bono. Iki lho pokok ditrateni sik. Sesasi ning 3 sasi. Engko lek wis awake pancen panggah ra oleh bayaran berarti wis apes arek dhewe. Tenan? Heeh. Tak ladeni kowe ya 3 sasi ya. Sampai panggah ora bayaran, sampai panggah kok syutingi. Ditenono. Oh, ngisi wong. Ki mau bayaran apa kang itu apa, Bu? Ngalah tai ora sutik berharap aku. Ya berharap sih duwe angen-angen wong iki angen-angene dhisik engko dadi iso dadi kenyataan. Angen-angen ora sesuai kok, angen-angen. Sesuai sing khusus untuk kali ini aku ngono. Aku wis muni kok. Aku wis ngirim surat wong wis tak penduran sing ning Amerika kono wis tak surati pisan. Aku ki jangkahku dawa ya. Kowe mbocori aku pendurane ngendi ngono wis genah. Tak ogrok-ogrok lho pendurane. Ya aja to. Atau kowe rahasia-rahasianan kowe iki bodong paling. Anumu ki bodong. Apa? Ya iki syutinganmu ki syutingan bodong. Ya ora nyapa iso bodong iki. Ngalang-alane investasi bodong. Jo, kita rap dhisik kono. Ora suti ora kira akan pituru ngenakne awakku. Aku awan wis logrek lep remuk-remuk digarap wong kae mang iblis sitok kae mang. Lah apa ya ora oleh dhewe memang lep memang. Jirekmu oleh duit to ndi? Ki endi aku ora kok dek iblas sih. Sik urung medhon. Iki duit pira-pira kok plung to cangkemmu. Ya ora maksudnya. Urung mau medhon nek tak koprok guling cangkemmu kowe kok. Ya ora. Dino kok urung medhon.
Iya, sik diproses karo Bank BRI. Iki liwate kan bank. Iki kudu persetujuan mantrine. Dadi wis rada sabar. Bang Kamulan, Bang BRI aku roh kabeh kak anune mantrine. Mbak Jojo. Kenal lah kowe. Kenal, plek. Jajal, sapa ndi? Ya ora iki utuk. Omong ngono bosmu, lek arep nyemplungne dhuwit. Iki utuk liwat BRI Kamulan soalnya. BRI pusat Tak Indonesia. parani. Kok luruh rono? Pusat Galek Mas Anu Peri. Tak takonane. Kowe kenal ya, Nan? Kenal. Kok yo kenal-kenal wong ngono-ngono kuwi nek. Wong kene tekeke utang bank kok dadak kok omong. Wong kene mbah-mbahane tukang utang bank. Ya sabar to. Oh, pas sapu sih wong tuwa. Yo ora inget duit ngas wis medun no anune. Alah cangkemmu rasah muni ngono. Tak suratane sing kon dhuwur kono. 3 tahun lek terakhir Contoh. medun ora wis. Pangkang ngeling-eling 3 tahun Rumus aku ya urung enek to nek 3 tahun. Tapi lek didelok ket ko BRI kowe nyilih teko lunasi Lah delane. wong iki sarep cairnes to aku iki. Janjimu ket orang corona iki aku sesuk mben iki cairnes. Nyeding. Kok model kok iki. Ya wis sesuk wis tak prosese lan pancen ngono. Sesuk lek duwike medun wis iki ditrateni ya wis tak aku kayak ono waktu. Tak anti 3 sasi ya. Iya. Lek aku 3 sasi bentino pangah kok jak syuting pangkeh ra metu duwite ora sudik aku. Syuting dhewe. Ya wong-wong yo ngono lek kowe pas live ngono kae bodo sun krepen ngono. Wis saiki ngomong wis. Sun krep ya apa lho Li? Heh? Sun krep ya. Sun krep udah karo polo wonge demen karo kowe ngono enake. Pengikut, heeh. Wis saiki ngomong Piye? anu apa jenenge? Iki videoku iki like-en sing delok ben akeh karo sun Lah iki apa krepen. kok syuting aku ya? Heh? Iki apa kok syuting? Tak syuting iki. Engko yo kok unggah ning ngono iki. Tak unggah nih. Lah kowe ora gelem arepe turu dijak nge konten yo sike biyene saeneke iki. Wis, saiki Piye? ngomong. Piye? Anu para penonton sun krepen karo leken ngono ben kok penduran duwe ndak metu ngono ya ngono. Heeh. Engko metu tenan ndi kalau aku muni ngono. Ya jajal lah iki usaha iki jenenge usaha ya iso gagal ya iso. Engko lek metu tenan aja hasil. lali lho aku. Iya ya iku. tak ciprati ora ketang-ketang 100 sampai 50. Piye? Follower aku son krepen ngono. Heeh. Para mbak-mbak, para supo sing anu sing Lah sing delok apa mek mbak-mbak tok iki? ya sembuh sembarang wis. Wong-wong ne ya. Heeh. Sing delok YouTube ngono. Heeh. Wong-wong Sing delok video iki ngono. sing delok video iku wiki Heeh. tulung Sun krepen sun krepen karo leken karo leken ben konduran ndang medun duwike. ben konduran ndang cair ngono ya. Heeh. Engko lek cair aku sregep ngono. Heeh. Bendino aku disyuting. Heeh, kowe gelem apa oleh duit? Gelem aku lek duit. Ada porong jam 3 jam Gelem, ta. gelem. Ya. Gelem pokok oleh duit gelem aku. Ya wis muni kuwi mang wis nang. Piye? Baleni. Piye? Kon sungkrep. Anu sungkrepen ya cah ya. Aku ben bendino syuting ya. Oleh duit. Oleh Aku wis duit. ngenteni 3 tahun iki ro. Aja diomong ning kono. Oh iya kok. Heeh. Dikira awake dhewe iki ora kondang. Oh iya. Anu ya, aku tulung sungkrepen karo leken ya. Barno karo kapan ini? Share ben padha roh. Seri piye? Wis dibagikan wis. Wis dibagikan ya. Dibagikan ngono ya, aku ben kondang ya. Wis karo tangane sedekap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dadah. Dadah. Wis tak turu aku. Heeh, wis turu dengan jenak. Wis lali kono ambung Iya, ora iya. enak ki lho.